Ning JLS iki lur. Ki dulur-dulur dina iki Rejosari terus Rejosari mriki. Kan rencanane liwat Kali Dawir, terus njajal liwat Rejosari ngiri to pertigaan. Akhirnya tembus kuwi, tembus ini Kedung Kalak apa Panggung Kalak terus pun dugi yo. Alhamdulillah akhirnya kan ombake kuwi mak bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye dulur-dulur kabare kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku neng JLS Jalan Lintas Selatan. Iki mau aku mudhun saka Kecamatan Pucang Laban, Kabupaten Tulungagung lur. JLS iki yen arah maju kuwi arah Pantai Sine, terus engko bablas yen wis sambung Pantai Gemah, terus prigi lur. Yen arah mburiku iku arah Kabupaten Blitar lur. Dadi sedelok maneh antarane Blitar, Tulungagung, Trenggalek bakal gandeng dening JLS iki lur. Oke dulur-dulur dina iki tak jak nang nggone pantai kang nurutku saka pantai-pantai nang wilayah Blitar, Tulungagung sampai Trenggalek. Menurutku lho ya, sawetara pantai sing arep diparani awake dhewe iki pantai paling eksotis, terus ono tantangan sing cukup gede kanggo iso menikmati keeksotisan mau. Oke dulur-dulur, ki wis meh teko, dadi iki enek perapatan. Yen lurus arah Pantai Sine, yen nganan mau tembus Pucang Laban maneh. Dina iki dulur-dulur bakal takjak jelajah Pantai Kedung Tumpang, Kecamatan Pucang Labang, Kabupaten Tulungagung. Sejatine aku wis rene bola-bali lur ya, ana ping 3 apa ping 4 rada lali, tapi suwi banget sadurunge ana JLS. Baline apa mau liwat sing Pucang Labang liwat kono iso ya? Engko tembuse ndi kuwi? Tembuse iki nggih nganu. Kedung Kalak kuwi bukan? Oh, Panggung Kalak. Duduk. Mengke lek modale gapura Selamat Datang Pucang Laban niku. Belok kiri. Niku anu. Tembus Kali Dawir ya engko. Nggih Kali Dawir terus Panggung Kalak. Oh. Sing lurus mengke joget pusir Klaten. Anu. Sing Luk Songo barang kuwi. Oh iya. Sing biyen aku liwat Luk Songo Kimang, lagi mang aku liwat anu. Rejosari terus Rejosari mriki. Kan rencanane liwat Kali Dawir, terus njajal liwat Rejosari ngiri to pertigaan. Akhirnya tembus kuwi, tembus ini Kedung Kalak apa Panggung Kalak, terus Pucang Laban, Kecamatan kuwi wis akhirnya adoh ya, Pak. Tapi adoh ya, Pak no. Cedhek liwat Kali Dawir ya. Cuma Kediri. Kediri mungkin Luk Songo Bang. Gak maksudku cedhek Kali Dawir asline. Cuma dalane yo angel anu kuwi ndi kuwi Kali Batur iki lho. Enek pirang kilo wis rusak terus lho. Nggih. Pun Mas nggih, monggo. Warung-warungnya padha tutup ya? Ajeng. Oh. 5.000 lur. Parkir ya anu wis sak tikete carane, dadi murah tapi apik. Kon dhuwur wae wis mulai ketok lur. Ki motorku tak parkire dhisik lur. Aku kaya wis tak critakake rene bolak-balik, tapi yo mung cukup sampai kene terus ngopi lur.
utawa nonton laut bebas saka view-view sing wis disediakake saka panggonan nggih nonton lur kaya ngarep iki. Terus mudhun ana maneh engko. Oke lur, saiki dijelajah dhisik kaya apa. Amarga iki pancen aku serius kanggo dulur-dulur kingko aku nekat bakal mudhun lur. Dadi rene ping 3 apa 4 kaki ora mudhun ning laute amarga medane lur. Lah saka kene wae iso ndelok pantai kula apa ngarepe lur. Yen leh ku ngarani kuwi sisih kidul kulon saka parkiran mau. Kulon ya lek saka parkiran. Laut bebas lur iki. Lah iki lur. Iki mbiyen aku rene terakhir ya senek 3-4 tahun yang lalu ki apik. Saiki ambruk. Ya lur saiki mudhun, aku kaya ana krungu swara nang ngarep kono. Teges. Nggih, atos-atos santai mawon. Lunyu soalnya. Untungnya mbok iki rong dina mboten Jawa. Umpami Jawa kula mboten maning mandhap paling. Lah nggih. Nggih monggo. Niku lho leren mengke teng sampeh. Lah niku datar. Beh mudune curam banget lur. Ning pam putra-putra mboten dijak. Pun anu dhewe acara piyambak. Yen ditonton dalane reget kaya ngene terus akeh lumute kayake jarang diliwati lur. Bantuan nggo pegangan mung tambang lho lur, tali. Pun dugi yo. Alhamdulillah akhirnya sampai juga lur. Sapi apa meneh diduni kula kan batin ngoten wau. Oh niki terbawah niki. Mengke nggih naik tapi mboten kados ngeten iki. Cekungan kaloro sing ombak putih-putih kalau sing diparani. Nggih sae. Sesuai dengan anu perjuangannya. Iki kon dhuwur kan wis apik. Lah dicedhaki tambah apik maneh lho mergo mbake ketok luwih gedhe. Iki aku tak berusaha nyedhaki maneh luwih cedhek ben gambare engko luwih apik, tapi ya kuwi rada angel lur dalane.
biasanya tuh ngene bijur. Tapi sing asik ya tuku ya. Kurang gede, kili-kili mulai gede kili-kili. Gere mau parani. Iya, sang ngono, mesti ngono. Lah nek sing marani ne carane apa napa? Menunjukkan. Menunjukkan pesonanya ngeten lho, Pak. Tapi nek enggak ada yang mengunjungi, dia tenang-tenang saja. Golek virale kan ombake kuwi mak bio. Enggak sing satu. Terus Ki persiapan munggah lur, wis sore jam 4 punjul. Alhamdulillah iso mudhun lur akhire senajan rada teler. Oke. Minum yo memberatkan Diko. Oke lur, bakal tak akhiri. Sing keloro aku rawani nyekel HP mergo medane munggah luwih angel. Sawetara sakmene dhisik lur. Wassalam. Ini kuwi wonten ombak nggih, niku. Lah niku. Ngandhap niku nggih wonten ombak niku. Cuma sayang opone pantulane si apik mriku wae. Nggih. Nggih, tiang mancing niku. salah mau cekung-cekung. Nggih, nggih mancing niku. Wonten cangek niku ten cepitan niku, nggih. Wedi lho. Pak niki naik niki nggih berarti. Nggih, manut niki jalane.